Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para kadang sutresna budaya miyarsa kakung suwana putri. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nuwun para kadang sutresna budaya ingkang dalu menika saged nampi giaran lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang, jendela musik lan informasi. Lan ugi saperan katan ingkang saged nampi wontenipun streaming wonten gemilangfm.id monggo. Kawilujengan mugia tansah sinanding panjenengan telasan kula dene malem Kemis dalu menika ragi gayeng suasananipun karana kula mboten piyambak kekalih tetiga namung dalu menika kula sakadang mongkok ing penggalih karana ingkang rawuh wonten studio dalu menika para narasumber ngono ya Mas ya. Nggih nek cara wayange gara-gara pas papat kok. Pas papat nggih. Pas pinuju dalu menika para misuwur ingkang sampun tutuk ndahar gempalaning jagat miwah pait asin getiring jaman kepara sampun rawuh wonten kalodhangan dalu menika. Ingkang sepisan kepareng badhe kula tepangaken dene kula kekalih kalian Kamas Wardi Bagong nyuwun palilah ingkang wonten tengen kula menika mboten wonten sanes kejawi panjenenganipun Bapak Sigit Widodo. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu Dimas. Nggih, saya ngaturaken sugeng dalu katur sagung para sutresna budaya. Nggih, matur nuwun. Ingkang kaping kalih lah menika ingkang minangka tuk sumbering wewarah wonten kalodhangan dalu menika kadang kula kinasih panjenenganipun Bapak Ahmad Sukandar minangka pengamat budaya purnakarya saking Pemkab Kabupaten Magelang rumiyin taun 2006 mbok menawi mboten lepat menika rumiyin mengakhiri tugas wonten Bapeda Kabupaten Magelang. Sugeng dalu Pak Kandar. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan wonten ing kalodhangan menika. Kita rumangsa remen dene ing dalu menika kita saged pepanggihan. Saperlu kita saged nggih wawan pangandikan perkawis tradisi-tradisi ingkang wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Nggih. Tartamtu sampun mboten kaget ing menggalih karena piyambakipun asring nyerat wonten ing majalah Cokolodang, penyebar semangat lan kalawarti wonten ing Koran Merapi. Sok nulis Suara Gemilang. Nggih. Berita. Ini Suara Gemilang majalah Kabupaten. Majalah ingkang wonten Kabupaten Magelang. Pak Ahmad Sukandar. Kok ngendikane wis pangsiyon ngoten nggih. Nggih, Mongko nek nitik bleger menika kaya urung pangsiyon. Nggih. Alhamdulillah dipun syukuri kemawon sinten. Sak menika pensiun niku umur mboten bleger. Umur Nggih, para kadang sutresna wonten dalu menika ing samanggih gayut kalian wontenipun wulan Siam Ramadan ingkang pinuju binjang dalu menika wonten malam selikur nggih, mbok menawi mboten lepat. Nah, wonten saperangan warga masyarakat Kabupaten Magelang wonten satunggaling tradisi ingkang gayut kalian malam selikur menika ing samanggih kados pundi lan menapa sejarahipun wonten apa mboten, wonten situsipun menapa mboten, wonten tilaranipun menapa mboten ing samangke monggo. Sesarengan lumantar 96,8 FM Radio Gemilang lan ing samangke saged sambutan lumantar 08 gangsal 78 968 968 para kadang saged midhanget lan nyuwun pandangon murih jlentrehipun menapa ingkang badhe kababar. Monggo Bapak Ahmad Sukandar kasumanggaaken
gayutanipun kalian malam selikuran menika adakah di Kabupaten Magelang ini sebuah ritual ataupun tradisi yang nantinya diadakan menapa dene sampun kawentar. Nggih, leres wonten ing tlatah Kabupaten Magelang menika ing malam selikuran menika nggih malam Lailatul Qadar nggih. Nggih. Menika masyarakat ing Kabupaten Magelang mliginipun wonten ing tlatah Desa Tirta Kecamatan Grabak Kabupaten Magelang. Wonten acara malam selikuran kalian hall Sunan Geseng ingkang makamipun wonten ing pucuk bukit wonten ing Dusun Tirta menika. Pendak wanci malam selikur menika kathah peziarah ingkang sami rawuh saking kita Magelang lan sakubengipun malah saking manca kita nggih kathah ingkang sami. Satemah kawontenan ing Desa Tirta Kecamatan Grabak menawi malam selikuran kados wonten pasar malam, pasar tiban. Napa-napa bakul Niku wonten dusun menawi wonten makam nika wonten dusun. Oh, makamipun wonten nginggil. Nabi wonten mergi ingkang mlebet dhateng komplek makam menika. Nika sampun kados pasar tiban. Bakul-bakul menapa kemawon wonten. Nggih. Namung semalam tok niku. Nggih, malam. Kalih dalu biyenipun. Malam menika sampun rame malam Oh, kalih nginjing malam puncake. nggih. Mangke rumiyin. Nggih. Tirta niku kathah kok. Aku kaget Tirta salam ya Nggih, Allah. salam menika nggih. Rumono nika ya ana. Tirta wonten. Niku Niku Tirta sing arah-arahe pundi niku? Nika Tirta ingkang wonten Kecamatan Grabak. Grabak. Lah, niku dimen para miyarsa menika saged nggadahi gambaran menika arah-arahipun saking pundi? Menawi saking Nggih. Peken Grabak. Saking Peken Grabak menika ngaler lajeng mangke belok kanan Nggih. ingkang tumuju dhateng pager gunung. Kirin, lak wonten objek wisata napa nika Nggih, gedung. gedung napa Telaga. Telaga napa nika? Oh, Bleder sanes. Oh, Menika sanes. naik minggah malih dumugi mata air Sekar Langit. Oh. Air terjun Grojogan Sekar Langit. Nggih. Dados menika sak ngandhapipun Sekar Langit wonten ing sukunipun Gunung Andong. Dados wonten sukunipun Gunung Andong menika wonten gumuk napa bukit, wonten Desa Tirta, wonten pucuk menika, pucuk bukit, puncak bukit menika wonten makam kalian cungkupipun makam Sunan Geseng. Sunan Geseng menika. Njuk dalane iki apik pot amba apa ora? Mergane nek pamane nyewa VW barang kuwi bisa tekan kono apa ora? Menawi wanci-wanci bias, wanci padatan mboten pas malam selikuran saged dumugi ngandhap Di lokasi. pasarean menika. Tapi nek wanci malam selikuran menika rame sangat kendaraan Yo ora iso roda liwat sekawan kono ya. mboten saged. Mana parkiripun wonten sisih ngandhap. Sepeda motor Niku saka wonten. pol ramene niku. Rame. Lah niku acarane niku napa, Pak? Acaranipun ingkang bagen menika hall, menika pengaosan. Oh, ngintun doa nggih, ngintun doa. Pengaosan. Benjang wonten pengaosan ing tahun menika pengaosanipun saking tepi menika. Ingkang isi. Benjang malam selikur menika pengaosanipun saking Pak Kiyainipun saking sekedap. Sesuk Kiai Mustamar Marzuki saking Malang. Wah, tebih itu. Malang Jawa Malang Timur Jawa nggih. Timur. Jawa Timur wis. Ini kok dados kiai ingkang maringi tausiah wonten acara malam hall menika. Nggih. Nika tiap tahun gantos, saben tahun gantos. Nate saking Yojo, saking Wonosobo, saking Semarang. Nah, tahun menika saking Malang. Lanjut ngapunten Pak Nggih. Kandang. Kenging menapa kok lajeng wonten Desa Tirta menika wonten acara hall Sunan Geseng. Lah, Nggih. wonten sejarahipun kados pundi? Nawi sejarahipun Sunan Geseng menika miderek sumber-sumber ingkang saged kula waos menika Sunan Geseng menika aslinipun saking tlatah Bagelen. Bagelen, Purworejo. Purworejo.
Menika Dah kuwi. tebih. Menika asma aslinipun Sunan Geseng menika Ki Cakrajaya. Ki Cakrajaya. Menika Ki ya wong termasuk wong pinunjul Nggih. ya. Pinunjul nggih. Nggih. sakawit Ki Cakrajaya menika dereng ngerasuk agama Islam tesih Ngoten. kejawen nggih. Nggih. Ingkang gentur laku tirakatinipun. Nggih. Namung pedamalanipun saben dinten kan deres. Deres klopo. Deres kelopo. Nggih. Nah, ing sawijining dinten dikala Ki Cakrajaya deres kalian ura-ura. Ura-ura klontang-klantung wong deres buntute bumbung gitu. Amargi Ya, kalau dibaleni. nggih kali menene kan dipun cantelaken wonten wingking Nggih, kados nggih. buntut nggih bumbungipun ingkang deres nika kali meneh kali ura-ura nika ben ora kesel gitu. Wong deres Tes buntute bumbung. Nah, pucung gitu ya. Buntung ki tegese ora ana lancipe. Nggih. Nah, rikala menika wonten ngandhap wit klapa menika wonten piantun ingkang aruh-aruh. Kisana. Nek arep deres klapa kuwi dongane ora kaya ngono, Ora nembang. tapi maos asmanipun Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Leres dipun tindakaken dening Ki Cakrajaya. Tetela hasilipun kathah. Regenipun kathah, Nggih. pun kathah. Nah, piantun ingkang enggal menika ingkang Ki Cakrajaya dereng tepang, menika sapa to? Inggih batos nggih. Sapa to piantun kuwi? Namung kok dongane ngedapi-dapi gitu. Nggih. Mau Bismillahirrahmanirrahim kok hasilnya akeh. Yo dadi metune akeh. Nggih, hasil akeh. Gek donga apa Gek paling apa gitu. Akeh ki tegese legene Nggih. kuwi Ah, entuk nggih, akeh. nggih. lho. Kata. Badhe ki kathah nggih. Heeh. Nah, iki kalau mandhap medun piantun ingkang saten miripun Sunan Kalijaga nggih. Tapi Ki Cakrajaya dereng kertos Dereng Mas, kertos. gitu. Nggih. Lho, niku tiyang niku Nggih, aslinipun Sunan jeneng Sunan. Kalijaga ingkang ngumbara nyebaraken siar agama Islam wonten ing tlatah Bagelet. Terus Biyen kalau asmanipun dipun singitaken. Nggih. Panjenengan Kisah, Sunan. nggih. Kisana aku tak melu nyitak gula. gula. Ayo aku tak melu nang omahmu. Tenan. Ya oleh niku. Tegen dalem waktu. Monggo kisana monggo. Ah, dipun cetak. Aku tak nyitak setangkep wae. Cetak setangkep. Niku kan digodhog nggih. Sampun Nggih. ra dicakel niku pun. Nggih. Nggih. Bulet dipun lebetaken citakan bathok, citakan Bathok, bathok nggih. setangkep. Sampun cetak rampung dipun pasrahaken kalian Ki Cakrajaya. Kisana iki aja dibuka, aja pati-pati dibuka nek aku urung lunga adoh. Nek aku arep pamit arep entus kelaku. Nek aku wis lunga adoh mengko bukaan citakan iki. Ngestakaken dawuh to. Nggih. Tapi ing batas Ki Cakrajaya wah iki napa kok ora entuk Kok dibuka. nyolowadi temen. Nyolowadi nggih. Nek digagas-gagas kok lucu. Nggih. Sinaosa sareng Sunan Kalijaga sampun tindak tebih pun mboten ketawis dipun bikak mboten gula Jawa mboten gendhis tapi napa? Emas. Wah, kaget to. Loh, kok emas? Wah iki dudu wong sakbene pikirane. Nggih. Iki kudu wong aku kudu ngoyak, kudu meguru karo wong mau gitu. Tapi ra mboten ngertos maine Sunan Kalijaga. Nggih. Nggih. Duya pun dugi tebih ketemu Sunan Kalijaga lajeng ngaturaken sembah sungkem ngaturaken Matur krentekipun nuwun, manah nggih. badhe nderek Suwita. nyantrik Nyantrik. dumateng piyantun ingkang nembe dipun tepangan ingkang boten sanes Sunan Kalijaga. Ya wis nek arep melu nyantri ayo melu aku. Nah, lajeng nderekaken Sunan Kalijaga dumugi ing papan panggenan Sunan Kalijaga menika badhe nerasaken lampahipun siar agama Islam wonten ing tlatah sanesipun. Wonten ingkang cerios badhe datang Mekah nggih, badhe datang Mekah. Lajeng Sunan Kalijaga weling kalian Ki Cakrajaya. Kisana
aku arep neruske laku, kowe nunggu nang papan iki aja lunga-lunga. Iki teken saking pring nggih. Nggih. Tak tancepi kene, kowe nunggu nang kene. Engko nek wis aku rampung mulai ngumbara karo saka ibadah nang Mekah, aku arep golek maneh karo kowe. Manut critanipun niku dangunipun 17 tahun. 17 tahun. 17 tahun. Le nunggu niku. Nggih, Monggo ya saguh niku. wah menika sampun gentur kapanipun to nggih to. Niku poso, rame nunggu jero Critanipun. Nah, Ya pos. ya poso. sinarep badhe wangsul wonten papan ingkang dipun tilar menika. Nggih. Kan badhe madosi Kicero ora ketok. Amargi tekenipun mau tukul dados alas pring. Nggih. Alas pring kok. Loh. Nanti Kicero Jaya golek ora ketemu. Oh. Ben gampang tak obong wae kalah itu. Bel. Papringan do dadi awu. Muncul Kicero sila lenggah Nang sila. tengah-tengah niku. Nggih. Wih, nama geseng gosong, gede Nggih, gosong kobong. awake gosong, Kobong. dadi ireng itu. Terus wah kok dadi geseng. Wiwit dinten menika Sunan Kalijaga nyebat Pawangan Ki Cakrajaya menika Geseng. geseng. Geseng Sering dados Sunan nggih, dados Nggih. geseng. Geseng kuwi. Ayo geseng jenenge. Golek gosong niku nggih. Geseng Gosong gosong. di obar wite. Nek telek gosong enak nggih to. Niku kok. Terus yo saiki adus. Wonten papan panggenan sendang. Wonten sawijinipun sendang, wonten niku dapi siram, resik. Anu wonten papan panggenan ingkang kangge ngobong menika wonten muladan, sanedusanipun muladan wonten tlatah Bantul Dlingo nggih. Bantul Dlingo. Nggih. Kok Nek mboten- nggih. wis tekan Bantul nggih. Melampahipun mengetan to. Oh ngetan. Saking Begelen ngetan kan pun lebet Oh, tlatah nggih nggih Bantul. nggih nggih. Kulon Progo. Ya, nggih itu menika. Bantul, Lajeng nggih. pun resik terus nyantri dipunjak dumugi Demak. Sik. Nggih. Wau di adus niku teng pundi papane? Wonten daerah pundi nika? Bantul? Sendang wonten sendang wonten sekedap. Oh, ini yo wis arah Bantul saja. Nggih. Wah. Dados rikala semanten kan namung tindak nggih. Nggih. Tindak Bantul. Saking Begelen, saking Nggih. Bagelen, Purworejo to niku. Bagelen. Mingetan. Pembagalan ngetan Kulon wonten Progo, gitu. Sendang Banyu Urip ingkang kangge Sendang adus Banyu nika Urip. namung Sendang Banyu Banyu Urip. Banyu Urip. Tempat mandi Sunan Kaligeseng wonten Kedung Pucung, wonten kedung namanya Kedung Nek Pucung. sakniki papan menika nggih tasih wonten. Tasih wonten naminipun Kedung Pucung menika. Kedung Pucung. Lajeng wonten Desa Malih Ngajen nika ing papan menika Sunan Geseng wiwit ngaji dumateng Sunan Kalijaga. Ngajen. Merga seka ngaji. Ngaji saka asal kata ngaji. Aku lho gek batin nih. Kita gelakon ketoprak. Wah, sae nggih. Sampun wonten filmipun riyen wonten Wonten. wonten TVRI napa-napa. Sinetron nggih. Lajeng Ning bar adus niku tetep ireng apa njuk nggih malih? tetep ireng Oh, geseng tetep ireng. to. Wis gosong. Samane pun geseng. Ora iso malih. Ora iso meneh. malih nggih. Niku terus dijak dumugi Demak. Jadi kalau wonten Demak niku badhe ngedegaken Masjid Demak to. Nggih. Sunan Kalijaga kan damel Saka. wonten jejibahan salah setunggal saka amargi kajengipun kirang lajeng tatal-tatal niku dikempalaken dados saka tatal ingkang kawentar demi menika gitu. Niku kepanjangan saka tatalipun lajeng dipun potong. Potonganipun niku tugelanipun menika dipun pasrahaken kalian Sunan Geseng. Rikala Sunan Geseng sampun cekap ngilmu agamanipun kalian Sunan Kalijaga ingkang ngaji sampun cekap lajeng kepengin kondur dateng Begelen. Kepengin dateng Begelen. Ya wis kuwi kena bali iki saka tugelan saka tatali gawanen. Tapi ing ngendi kowe kesel lih nggawa saka tatali iki nang kono kudu leren lan kudu ngedeke pondok pesantren.
tindak Sunan Geseng tindak Saking Demak nggih. Demak kan tebih. Dereng dumugi Bagelen, Nggih. dumugi Kleteran, Grabak, desa. Nah pun kesel pun saya lagi teng mriku. Wonten mriku Sunan Geseng ngedegaken pondok pesantren. Dumugi samenika pondok pesantren pun wonten. Nggih. Pondok pesantren Sunan Geseng desa Kleteran wonten semenika dumugi samenika tesih wonten dan tesih berfungsi sebagai pondok pesantren minangka wonten to. Nggih. Niki Kleteran ya. Kleteran. Mboten anu lho, Mboten tirta. mboten tirta. Mboten Kleteran. Sak ngandhap Kleteran itu sak ngandhap tirta, sak kilenipun tirta, tonggo dusun. Kuwi pondok pesantren. Nggih. Pondok pesantren itu wonten. Sunan Geseng. Geseng. Nggih, pondok pesantren pondok pesantren Sunan Geseng. Tapi saka tatalipun nggih sampun mboten wonten pundi pun pinten atus tahun gitu. Nggih, nggih. Tapi Nanging situsipun tasih bangunan sejarahipun tasih wonten. mboten wonten sampun Sampun bangunan model enggal baru. sampun. Rumiyin mbok meneh nggih saking bambu saking pondok gitu. Nggih. Zaman Dulu kula semonten. kemajuan. Sampun Paling ganti tembok to. ratusan tahun pun anjir to. Mbok menapa Anjir. Menika. Ning pondoke Nggih, tekan tasih. sepriki Tasih. tasih. Anjir. Kathah tiyang sami ngaji wonten ing pondok pesantrenipun Sunan Geseng menika. Nah, dasaripun siar agama Islam Sunan Geseng menika kados ingkang dipun wucalaken Sunan Kalijaga nggih menika kanthi pendekatan budaya, Oh, ngoten. kearifan lokal. Jadi tidak dengan pemaksaan tapi dengan kearifan lokal dan lembah mana. Enten tamu kalau mriyen kan kathah tesih agama Hindu, Nggih. animisme, lajeng agama Buddha, terus kalau semanten sekitar menika yang kepingin mondok menika saged monggo. Tapi alon-alon. Nggih. Nah, kanthi sareh ngeten. Pendekatan budaya dengan kearifan lokal. Nggih. Sareh. Nek saderengipun Nggih. minggah wonten sanesipun Nggih. Pak Gandar. Karena sinebat pondok pesantren Sunan Geseng Nggih. nggih. Menapa nyuwun pangapunten nanging menapa rikalanipun semanten dugi jaman sakmenika Nggih. menika secara nasab utawi keturunan ingkang ngasta pondok pesantren menika ugi wonten gandeng jenengipun utawi darahipun saking Sunan Geseng. Nggih, kula dereng pikantuk data informasi bagi menika. Tapi mbok menawi nggih wonten nggih keturunanipun Sunan Geseng. Sing mesti ya ana to Mas. Saiki sing ngedeke sepisanan wis Sunan Geseng. Iya. Mbok menawa tekan saiki cicite tak tetep ono. Nggih wonten. Tapi kan mboten ngaku-ngaku gitu. Nggih. Lembah. Paling boten umpamane ora ana alur menapa Nggih. keturunan ayo sing dipercaya ngoten. Nggih wonten nggih. Ning ngono kuwi. Nek ngoyak aku mah dadak anggo tes DNA. Iya iya. Mergane wong jaman semanten niku secara silsilah keturunan sudah bagus soalnya. Mungkin belum terkaji sampai ke sana. Nah, di kalau wonten Kleteran menika Sunan Geseng asring tindak datang tirta. Namun sebelah kok nggih. Nggih, wonten tirta niku wonten Kiai Wonotirta, Ki Wonotirta. Sesepuh Tirta. sesepuh Dusun Tirta nika Desa Tirta nggih. nggih tiyang ingkang mboten sabanipun nggih Sekti sih mesti. kagungan kaluwihan gitu. Wonten mriku salat nggih wonten selanipun naminipun Sela Gajah. Menika papan panggenan salat Sunan Geseng ingkang wonten Desa Tirta. Rikala lenggahan wonten ing sela menika Sunan Geseng kan paring wasiat kalian Ki Wonotirta. So nek aku wis tilar donya aku sareke nang kene. Malian. Nggih. Nanging Kiai Wonotirta menika Nggih. menika satunggiling ngulama menapa ming wong sing Sakabit wonten menika mriku nggih nggih. tokoh Jawi kesejap, tapi busananipun nggih Cara-carane nang Islam. desa iki wong paling ketok pinunjul mbok menawa Tapi- ngoten to. tapi Tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat. tapi busananipun nggih ngerasu agama Islam. Pasaranipun nggih wonten mriku. Mergi lantaran piwulang saking Nggih, Sunan Sunan Geseng menika, menika. Oh iya. Nggih. Ya sesuk Tapi ya. tesih kagungan kaluwihan. nggih.
Nggih. Nah, hari kala Sunan Geseng sedo wonten ing kleteran sedanipun. Nggih. Ki Ono itu badhe ngayahi wasiatipun Sunan Yes. Geseng badhe nyarekaken Sunan Geseng wonten ing Tirta. Tirta. Menika tiyang kleteran nggih ngertos menawi tiyang Tirta menika nggih kepingin nyarekaken wonten Tirta, tiyang kleteran nggih kepingin nyarekaken wonten kleteran. Satemah dipun jagi jalu supados mboten dipun colong kalian tiang kleteran. Jadi sing wong kleteran ora njeng Sunan pokoke di makamke neng kleteran. Ning mergo saka wasiate njeng Sunan nek sok nek meninggal di sareke wonten Tirta. Menika Ki Wonotirta sampun wonten cara ingkang cerdik nggih. Pasarenipun dipun damel kalih. Samenika pasarenipun kembar mboten nginggil kalih. Ki Wonotirta mandhap dhateng kleteran nyipta dados kucing. Sementara jenazah Sunan Geseng dicipta dados tikus. Oh. sing nyipta sinten kuwi? Lah ya nggih Ki Wonotirta. Lajeng Ampuh, Mas. dipun gondol. Wah. Dipun sarekaken wonten pucukipun gumus Tirta menika nggih. Tiang Ini kleteran pas kan gondol kan niku, kaget. pas kucinge gondol niku wong-wong kleteran ora do genah niku. Ngertose Kelimpi. Oh, kelimpi. Saged kelimpi ngeten. Mbok menawi saking ngantuke napa dos pundi nggih, saged kelimpi. Tapi ngertos wae iki sing njupuk mesti wong kleteran, doyan dengan kleteran. Tapi jenazah Sunan Geseng sampun dipun sarekaken wonten ing Tirta. papan ingkang sampun dipun cawisaken menika wonten liang lahan kalih. Lajeng tiyang kleteran matur kaliyan Ki Wonotirta, aku kepengin njaluk bali jenazah Sunan Geseng. Kena njaluk bali tapi pilihan keduken salah sijine makam. Tapi nek ora ketemu ya ora kena duduk sing sijine meneh. Pilih salah siji. Nek milih loro ora oleh. Mboten pikantuk salah setunggal. Oleh mawon. ming siji Nggih. kuwi. Niku wonten makam kalih. Nggih. Kon milih salah siji. Salah siji ya. Kedua salah siji kosong. Kalah janji to. Nggih. Tiang kleteran balet wangsul kelentung pun ikhlas temrika. Dumungi samangika wonten peziarah-peziarah ingkang pitados menawi ziarah wonten makam Sunan Geseng wangsulipun mboten wangsul liwat kleteran tapi lewat bleder napa lewat minggah margi mangke berkahipun ndak dibegal tiang kleteran. Oh, ngoten. Wonten kapitadosan ingkang kados mekaten menika wonten. Kudu nyengker, mubeng. Monggo masalah menika kan masalah Kuwi pengalaman ki masalah spiritual nggih nika nggih. Rono ya kudune Kapan-kapan nglegake. Sesuk sore malah. Jane ya Pas Mas. selikuran jane. Rikala kula taun 17 gangsal 17 sekawan meliput acara malam selikuran wonten mriku. Makamipun tasih alit. Nggih. Cendi alit, pintunipun nek makam kino niku pintunipun andap. Nek mlebet kedah ndingkluk to. Nggih. Nah, niku tasih ngaten makam alit, sempit. Minggah dalan minggah tasih lunyu. Samenika sampun mewah dalam tanda kutip Niku mewah. nek gumukipun niku nek kalih tidar inggil pundi? Wah, nggih inggil tidar, namung puntuk alit kok. Nggih. Wonten ereng-ereng andong, wonten puntuk alit. Dados mangke minggah menika nggih tata rambatipun samenika sampun dipun perkeras pun beton. Lajeng wonten mergi kangge sepeda motor melipir saged inggil samenika sampun saged. Lajeng cengkupipun menika rumiyin makamipun Sunan Geseng menika namung dipun kubeng kaca. Dados peziarah saged mirsani saged mirsani wonten kaca. Tapi samenika namung dipun tutup dipun kinubeng ukiran kajeng ukiran. Dados mboten ketawis. Dados entuk kok njaba ora katon. Mboten ketawis nggih.
Nah sang menika tapi cungkupipun sampun sae. Wonten plataripun ngajeng nika ya sampun dipun plester. Nggih. Keramik. Tebing-tebingipun dipun sender dados mboten jugruk. Lajeng wonten inggil ya sampun wonten musala, wonten toilet, wonten caket menika lho mboten. Caket makamipun. Nggih, caket makamipun. Niku ramenipun nek dinten-dinten biasa ngeten niki napa? Nggih, Malam biasanya Jumat. malam Jumat kliwon, sesuk kliwon kathah berziarah. Nah, berziarah niku kan tujuaken warni-warni Nggih, nggih. nggih. Nah, menika manut pribadipun masing-masing. Nggih. Piyambak-piyambak. Ingkang leres niku kan nek ziarah makam nika ndongaaken ingkang sampun sumari. Nggih, Nggih. nggih. Tapi Ini wasok salah. nah niku semonggo nggih. nika pribadinipun Mbak. Nek dereng mangertos nggih wong kula biyen nggih ngoten niku ziarah wonten makame bapak ngoten wah Pak donga-donga ya. kan kita ndongaaken Nggih kudune dongake malah njaluk. ndongaaken dumateng yang sampun Nggih, sumari. nggih, nggih. Terus Saiki yang ngono kuwi. Nah sakniki pun rada Sanipun pengalaman. dene sasampunipun kita ndongaaken kita pingantuk berkah Nggih. benten ya ta. nggih. Benten kalian nyuwun Nggih. kan benten. Kita nek ziarah wonten tiyang sepuh, leluhur, makam-makam sanesipun kita kan Mendoakan, nggih. mendoakan. Biasanya pun nek menawi umat Islam niku kan maos Yasin gitu. Mereka kathah wonten makam Sunan Geseng buku-buku Kados gunung mriki. nggih kantun bika, kantun maos ngeten. Pak Kandat. Nggih. Menika gayutanipun kalian selikuran wonten ing Sunan Geseng menika. Nggih. Karena mbok menawi ngiblat datang menapa ingkang panjenengan ngendikaken kala wau Nggih. penyebaran agama Islam dengan melalui jalur budaya nggih. Menapa wonten satunggaling prosesi atau ritual budaya ingkang dipun tindakaken pas pinuju selikuran wonten Sunan Geseng menika. Sak pengertasan ngertos kula nggih dereng namung haul menika Namung pengajian tok. namung Menapa kados nggih. wonten Kirap. napa wonten Wonten. kupatan napa Dereng wonten. Oh, dereng wonten. Namung pengaosan. Oh, Katakan Di ngekol pengaosan. Namung kono. kol nggih. Hol nggih. Kuwi pendak Ramadan sing malam Malam selikur. selikur kuwi mesti nggih. Nggih mesti Nah, wonten biasanipun pula haul. kaul ngoten niku wonten pengajian, iki ana acara sing Nah, nggih, biasanya sakral sakral, bareng, nggih. terus ana keseniane pertunjukan wah. Nggih niku Nggih. dampaknya ya dampak kan makam Sunan Geseng menika sampeyan dados objek wisata Wisata religi. religi. Niku sing sami Nggih. nderek hall niku ya ming wong sekitar kono apa Oh, saka wonten saking tepi-tepi. do nginep barang apa? Wonten nginep wonten ingkang nglajeng wonten Nganti rame niku. nginep. Nanti Malam selikur niku sewengi niku rame nggih. Ngoten. Wiwit sonten Dugi enjang malih Enjang mangke. malih. Nah badhe mlebu niku mangke antri amargi oh nggih. wonten ngajengan nggih wonten papan kados cakruk nika nggih. Nggih. Wonten ambenipun kangge ngentosi niku. Sing sadean-sadean barang ya ana. Nggih kuatah wonten mergi tapi Wah, malah rame. Wah, ora Mergi kapiran. Ora kapiran teng mriku. mlebet dateng makam niku megine ra diminggah. Niku kiwa tengen bakul nganti dolanan bocah nganti dolanan wong tuwa. Niki ngeten mawon. Nggih. Tinimbang awake dhewe kok bingung, umpama penasaran. Pripun kula tak nderek mobil jenengan. Pripun sesuk-esuk. Tindak rono. Saged Nah, menjang. nggih. Saged. Timbang monggo. penasaran ngeten iki. Mboten nggih, sae jan. Iki lak wis malam 20. Nggih yang Sesuk menjang malam soalnya. Malam Ah, selikur sesuk benjang. sore. Ah, nggih monggo. Nek nggih damel mancung Cinumpet kirang prayogi kok mbok menawi namung lawaran kendel rumbien kula damelaken ujukan. Wah, nggih monggo monggo. Salut, Matur Apramila nuwun. menika para kadang stresna nyuwun pangapunten sumene lerem sawetawis kula badhe lumados dhateng kadang-kadang kula sepuh pariwara kepareng badhe kapiyarsa sumangga. Borobudur Semawur. Borobudur Semawur. Borobudur Semawur.
Borobudur, Semawur. Sesuk baru lulus kuliah kerja apa yo? Aku yo bingung Ibu. Nek ana lowongan, kabari yo. Ladalah zaman saya kok isih bingung golek lowongan kerja toh. Buka aja aplikasi Emakarya. Emakarya adalah aplikasi yang diinisiasi Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi atau Disnakertrans Provinsi Jawa Tengah untuk menjembatani para pencari kerja dengan pemberi kerja di wilayah Jawa Tengah. Cara aksesnya gampang. Tinggal ketik www.bursakerja.jatengprof.go.id, buat akun, pilih jenis pendidikan, dan tada!
Informasi lowongan pekerjaan di seluruh wilayah Jawa Tengah sudah bisa kamu akses. Wah, ternyata gampang ya, Put. Oh, Tri, aku udah ditambah semangat makaryo nek ngene carane. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Wah, cari souvenir buat temen, oleh-oleh buat keluarga, sama mainan buat adik di mana ya? Dika, kamu kenapa? Kok kelihatan bingung gitu? Ini nih, aku tuh mau cari souvenir, oleh-oleh, sama mainan, bingung mau kemana. Udah, nggak usah bingung. Berbagai macam souvenir, oleh-oleh kayak getuk, legondo, yangko, peyek kacang, selondok, minuman jaguar, jahe gula aren, wedang rempah. Bisa kamu dapetin di berbagai UMKM yang dijual di Kabupaten Magelang. Wah, yang bener. Aku mau beli Yuk, anterin aku beli. Ayo. Memakai produk UMKM juga turut membantu perekonomian. Dan kini, produk dalam negeri dari usaha mikro kecil dan menengah tidak sedikit yang sudah diekspor ke mancanegara loh. Ayo, dukung berbagai produk UMKM Kabupaten Magelang untuk terus berkembang. Mulai dari kerajinan pahat batu, tas plastik, anyaman serat alam, sapu rayu, tekstil, kayu lapis, selondok, dan kuliner lainnya dengan membeli produknya ya. Lebaran sudah di depan mata dan perjalanan mudik semakin dekat. Bagi kamu yang berencana mudik, jangan lupa keselamatan dan kenyamanan tetap nomor 1 ya. Yuk simak tips mudik yang aman dan nyaman untuk keluarga tercinta. Yang pertama, cek kondisi kendaraan. Sebelum berangkat, pastikan kendaraan kamu dalam kondisi prima ya. Yang kedua, istirahat secara berkala. Jangan paksakan diri, beristirahatlah setiap 2 jam sekali untuk menghindari kelelahan. Yang ketiga, bawa perlengkapan darurat. Sediakan obat-obatan, air minum, makanan ringan, dan charger ponsel. Jangan lupa bawa peralatan darurat seperti rompi, ban serep, dan alat pertolongan pertama. Dan yang terakhir, patuhi aturan lalu lintas. Tetap utamakan keselamatan, gunakan sabuk pengaman, perhatikan rambu lalu lintas, dan hindari berkendara dalam kondisi mabuk atau mengantuk. Dengan persiapan yang matang, mudik bisa jadi pengalaman yang menyenangkan dan bebas stres. Selamat mudik, semoga sampai tujuan dengan selamat. Mudik aman, mudik nyaman. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Borobudur Semawur. Durut Demang. Yo ngapunten lho, wah. Anjing monggo. Lah yang ngono kuwi tadi. Monggo. Kayak Durut Demang. Ngerti wong kalit barang kuwi. Betul yo macam jeneng kayak. Banget Bang. Namung bening-beningan. Monggo janipun rumiyin. Monggo. Pagit monggo. Ayo, monggo. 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 Mboten ketang namung Nggih, utang. Panas. Ginastel. Wah, yo. Panas. Ya, Wawan ben setiap adem sithik. Kono apa, Mas? Ayo jenengan Wah, sing ora. mau ngerentengane pas kok. Nggih. Para kadang sutresna budaya miyarsa kakung Sumawan Putri, wangsul malih dhateng giaran Borobudur Semawur wonten perangan ingkang angka kaping kalih sasampunipun pariwara miwah bibaran ingkang sampun katur lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang FM Jendela Musik lan Informasi. Sepisan malih samangke ingkang badhe sambutan lan ugi wonten pandangan saged lumantar nomor WhatsApp wonten ing 081 gangsal 78 968 lan ugi ingkang mbok menawi samangke saged nampi wonten lumantaripun frekuensi monggo dene ingkang boten saged lumantar gemilangfm.id wonten ing kanal YouTube-ipun. Saderengipun kawiwitan malih ajeng Pak Kandar perangan angka kaping kalih samangke badhe salam-salam langkung rumiyin monggo badhe paring salam kagem sinten kemawon kasumanggaaken mangke gilir gumanti dimen para pamirsa lan para pamidhanget wonten dalem menika rumaos mongkok penggalipun
dipun jawil saking studio. Monggo kawitan saking panjenengan. Badhe kinten salam dateng sinten? Salam dumateng rencang-rencang Sutresna Budaya. Ini pun ingkang kepengin ngertos acara kearifan lokal wonten ing Tlatah Magelang, ritual tradisional lan sapananggolanipun menika saged monggo saged paring panyaruwe menapa dumateng kita satemah kita mangke saged nambah wawasan kita. Margi wawasan ingkang kita serat menika nggih namung dereng kathah nggih ingkang sampun. Menawi tes wonten dusun-dusun, desa-desa ingkang kagungan ritual-ritual tradisional ingkang saged kita liput, kita saged nimbali nggih. Kita angkat critanipun, kita serat, kita bibaraken lumantar media cetak, elektronik, radio dan sebagainya. Satemah saged dipun mangertosi dening masyarakat ingkang langkung Jembar. Nggih. Salajengipun Pak Sigit monggo badhe kinten salam kula namung kinten salam ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken sesorahipun Ki Sukandar menika. Saking wetan menika Mbak Yu Eni Jatmika wonten ing Gading. Gading nggih. Lajeng ngaler sekedhik menika wonten ing Bulu. Mas Triyono. Pak Mul sisan. Lajeng Pak Sugianto Prapatan Bulu. Kalian Mas Ar. Biwok menika nggih. Oh nggih. Lajeng Mas Haryani. Mbak Yu Haryani. Oh, Mbak Yu Haryani. Lajeng wonten ing Secang niku Pak Sarijan saha Pak Haji Bianto wonten Madya Candra. Lajeng ngidul menika wonten tinggal Pak Dewida kalian Lek Nogareng. Ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken sisan sing pucuk menika Mas Ranto. Nggih Mas Ranto. Nggih, ya jahit nih ya leren barang Mas Ranto. Ini mesti mirengaken nggih. Saking katahe jahitane. Nggih. Saking malam mboten namung jahit. Bakul wajib jenang. Bodho niku siap melayani. Nggih. Mas Ranto niku. Karang priayi pinteran. Mas Bagong, monggo. Nika kanca kula teng Ablas sing ting Deles sing tanggal 5 sesuk niku ketoprakan. Teng Deles sutradarane. Nggih Mas Purnomo. Nggih. Wonten terus nika bintangipun ketoprak Deles Ablas mriku Pak. Iya. Terus mengidul dumugi Pakis kanca-kanca dalang Mas Jumbo, Mas Triyono, Mas Wit, Mas Kuat, terus Mas Wahyu, Mas Bayu niku Pakis mengidul Anggono Budaya kancane dhewe. Muga Pak Warga Klitik. Warga Klitik niku nggih Sasmito. Klitik niku Sasmito. Nek ramenipun Pak Suwarga niku. Nek rumiyin lak kliten WhatsApp wonten angger kode meniku krikil klitik. Dinamene Pak Warga Klitik, Mas Yudi, Mas Bolot, Mas Rumidi, Pak Dian, Mas Bakir. Nggih, mengidul Mas Kikes, Mbak Widowati, Mbak Sri, Mas Waget, Mas Waget, Mas Kanto Bawangan, Jayan nggone cacah lintang budaya ketoprak sing tanggal 8 ya pentas. Pak Nur Bawangan ya disebut nggih. Wis nganu niku. Dole Ipul Jayan. Nggih. Kabeh-kabeh sing do gamel latihan gamel lagi ngiringi. Nggih. Kanggo pindho karo insyaallah nek sida nonton kuwi. Nonton iya. Len nabungi santine tak omong. Santine wae sing ngono Mas. Wis kanca-kanca Jaya wis komplit kabeh pokoke. Siap. Nah, nggih. Dene saking kula menika jan tak absen setunggal menika saking Blabak menika wonten Pak Abdul Kholik. Nggih. Ingkang suragane mobil menika, montir mobil. Nggih. Lajeng wonten mriki sedayu wonten Mas Fahrudin. Juragane Parian niku. Juragane Parian nggih.
Lajeng minggah-minggah wonten kadang kula mbok menawi saking inggil wonten Ngaglik menika walah personil kathah sanget menika. Wonten Mbah War niki kudu tak sebutke niki. Mbah Jum, Mbok Kris, Mbok Yasri, Mbok Den, Mbok Angga, Mak Seli. Wah, lajeng wonten Mbok Sur, Pak Sur. Lajeng Mbak Surkiamba, Mbak Lucy, Mbak Wati, Mbak Titik, Mbak Nuri, Pak Dava, Pak Nanda, Mas Priyo, Mas Tohari, Mas Sambas, Mas Woko, Mbah Mardi, Mbah Kaji, Mbah Kasih. Lan sapunipun iki sok barbodoke ardo piknik. Rombongan niku. Rombongan Ngaglik. Elok. Sponsore iki Mbah Kaji. Mbah Kaji iki nukokke wedhus siji, Mbah Kaji Nardi kuwi. Kon ge mayoran ge sangu piknik. Aduh kudu mara. Kudu mara. Sesuk sadurunge budal ki dhe melu nongseng. Wah, Nardi. Wah, ngono kuwi. Aku niku. Monggo. Menika nek menawi samangke kasebataken wah mboten kemput. Niki dipun lajengaken mawon. Nggih. Kala wau gandeng jenenge karo selikuran. Kok wonten Sunan Geseng tekan selikuran niku napa gandeng jenengipun? Apakah hanya di malam selikur itu untuk memperingati kholipun Sunan Geseng? Kok kudu tanggal selikur poso? Nggih namung menika ingkang malam selikuran. Malam selikuran niku kedah. Kol. Kedah. Ngapunten kol. Nggih. Kok mengeti. Nggih iki kok le tanggal 9 pedi tanggal selikur poso niku critanipun niku wah menika saking wiwit saking leluhur rumiyin menawi dipun gadhahaken kalian malam Lailatul Qadar. Karena pesiar Islam. Malam selikur, malam-malam ganjil niku kan ingkang malam-malam dalam tanda wingit nggih. Nggih, mustajab nggih. Nggih, mustajab. Menika dipun laksanaken menika. Terus menika setiap tahun, saben tahun mesti wonten acara menika. Rumin mah dereng rame kados menika rumin. Terus ngalon yo. Nyuwun sewu. Nggih. Probeyonipun. Nah, menika lak kagem wonten mriku. Ha menika sak tiang kampung mriku napa dos pundi menika? Kadosipun niki ya napa? Kagungan kas-kas. Nggih, kas piyambak amargi wonten kota Ifak. Saged damel bangun, saged damel niki. Kejawi enggak wonten pambiyantu saking pemerintah, tapi pambangunan ini saking asil saking infak peziarah niku. Nek ngoten niku nek wis diagendakan pemerintah mengetahui tepat ta Mas. Ana gandeng saking pemerintah harus memberi ingkang kawogan langkung paring pitutur menika Pak Kantor menika. Adakan perhatian khusus nggih mesti wonten dari pemerintah itu Dinas Pariwisata nggih. Pariwisata nggih. Sebagai objek wisata religi. Di samping Kiai Radian Santri, Sunan Geseng, gitu. Objek wisata religius. Ki Sukandar. Pas nuju sesuk sore niku, hall pas tanggal 21. Niku panitiane kuwi namung masyarakat Tirta napa para santri pondok pesantren Sunan Geseng ya melu terlibat wonten mriku. Nggih kula kinten nggih namung pengurus makam Sunan Geseng kalian perangkat dusun. Pak Bayan. Terus sifatipun kan desa nggih. Desa. Sinaosa ingkang rawuh menika saking pundi-pundi mawon nggih. Pae niku saking apale saben taun. Nggih, mbok menawi sampun dipun tulis desa iki, dusun iki pira wong pira kowe bagiane medine pun ngoten niku. Niku melibatkan wisata religi sampun sedaya sampun kawentar elemen masyarakat. Iya, ana wedangane barang kok. Wonten mboten teng mriku. Nggih, wonten disediani nyangan barang nggih. Wonten ning 6.000. Niku bubane 6.000. Ora apa-apa. Terus mriku wonten masjid, sanganda pakam niku wonten masjid. Biasanipun hallipun acaranipun pengawasan wonten masjid menika. Wonten masjid. Mboten wonten makam toh? Mboten. Makam khusus. Ning makam nggih rame.
rame berziarah namun. Ya, berziarah. Iya. Betul betul kalih pelataran makam niku namun sempit, mau pucuk gunung, pucuk bukit. Nggih. Namun sempit. Ning kalih masjidipun niku mboten tebih. Mboten namung pinten-pinten pirang 50 meter, 100 meter lah mandap. Nggih. Yuk pacitane sing disediakake niku napa Wah, mawon? nggih napa-napa pokoke Ya tawonan barang ya ono. Nggih. Lah Pokoke mriku niku kala bentu badhe jajan napa mawon monggo nggih. tawonan kalih gemplok. Ning anu Pak Kanda. Kados pasar malam pokoke ning ngarep. Niku anu karena mbok menawi anu ngendikan panjenengan kala wau, lak lokasi makam lak mboten bawira sanget nggih. Mboten. Lajeng kagem peziarah menika wonten batasan-batasan Sekian orang, sekian orang menapa menika mawa suka. Nggih nek batasan buat secara napa? Dibatasi mboten. Aturan mboten, tapi wonten aturan. Kados mboten banten nyimpeng mriku lajeng ada aturan to. Kula mboten apal wonten tapi aturan-aturan. Cara wong ya peziarah ya gentenan. Genten. Dadi ben iso kilir gumanti ngono. Biasanya kan satu rombongan. Nggih. Talil. Ada pemimpin doa, Yasin, rampung-rampung. Langsung medal. Terus nggih antri nggih. Nggih, ngertos piyambak lah pokoke gitu. Nih biasanya nek kados gunung ping menika mriki ngajeng samping wingking niku sareng mboten napa. Ning gunung kan biar nggih niku. Oh, niku nam saking ngajeng tok. Nggih, cungkupipun mboten patos biar kene ukuran pinten niku. 100 meteran persegi. Tapi makam itu wonten tengah. Sejarah mubeng ngeten. Mubeng. Sampun sae pun keramik Niku makam Sunan Geseng. Sak waktu-waktu ana rombongan saking manca daerah mriku sing saged sowan ziarah wonten mriku. Syukur bae ana kol. Nggih, ing paling rame nggih malam selikur niku. Ki Sukandar. Nggih. Kangge masyarakat Tirta. Nggih. Niku ngraosaken manfaatipun napa mboten karena event niku. Apa iso nggo nambahi rezeki Haji Amargi piantun mereka kan sami dodolan, parkir. Nah, pas malam selikur kalih malam 20 ngeten iki. Niku namung mboten masyarakat Tirta saking pundi-pundi saking Jawi nggih kathah. Ngene wonten nggih. Panggenan pun rentet niki potong jenengane Pasar Tiban. Pasar Tiban. Dolanan bocah niku sing numpak mubeng-mubeng niku wonten nggih. Sing ngebabaki nggon kae lho, niku apa? Wonten. Biasa niku yo awan bengi niku. Ramenipun sonten dumugi dalu nggih. Ana ngono yo nganggo lampu sing pirang-pirang yo. Nggih. Mulane timbang penasaran nginjing sonten. Merginipun sampun sae, aspalan sampun halus nggih. Aspalan pun minggah sampun halus, undang-undang pun sampun mboten lunyu kados rumiyin. Nggih. Lajeng napa? Bakul-bakul niku nggih pokoke ngene iki lho Mas. Pak Kandar kersa rawuh rene iki apike ngene iki lho. Nah, sing mau niki ming krungu tok ngono dadi ngerti ceritane njur duwe rasa kepengin. Kapan aku iso tekan kono lah. Nek Pak Kandar ngendika ngono lak ya mele ming krungu tok ngono kae. Krungu seng Tirta nah ming ngono kuwi paling ming ngono. Nek ngene iki anjur duwe rasa wah kapan aku tetep tekan kono. Wis buka pengangen-angen wacana awak dhewe. Ning syukur bage besok beliaunya iki ya nganu ninggali gegaran sing iso ge literatur awake dhewe. Iso maca nek rikalane beliaunya kira rawuh ning ya to iso ninggali literatur sing kira-kira lho ya. Timbang cok nyuwun prisa kowe iki mbok ya aku tak maca dhewe ngono lho. Leres ya. Nek mboten salah. Nggih. Ki Sukandar menika ya wis ngripta buku. Nah, mulane niku lho. Ning ya ngertine ming ngripta buku wujude kang apa ya urung genah. Timbang sithik-sithik takon, sithik-sithik takon. Luwih becik iki ya maca dhewe. Terus masalah budaya termasuk budaya spiritual dan sebagainya. Wonten tlatah Kabupaten Magelang niku kuatah nggih. Nggih. Wonten ritual tradisional, wonten makam-makam para leluhur ingkang sampun berjasa,
Lajeng wonten candi-candi, situs-situs. Niku wonten Kabupaten Magelang kuatah sanget. Nggih. Niku menapa sampun nate kula serat wonten media. Niku sampun kula bukuaken dados buku menika naminipun Jelajah Budaya di Magelang Raya. Jelajah Budaya Jejak di Magelang Raya. Nah, niku hanya sekelumit saja, ceritanya tidak seperti penelitian dan sebagainya, tapi kumpulan berita, tulisan. Kula tak cobi ta. Nggih, monggo. Menika wonten cerita candi-candi. Jelajah Budaya di Magelang Raya. Kok ana sijine? Jilid siji. Niku jilid setunggal, niku jilid kali. Nice. Oh, jilid setunggal. Ngertos saya sampean satu ini 100.000. Iya. Siji. Niku nuwun dipun sate. Nggih iki. Dipun sate. Nggih. Ah niku cetakan pertama sampun telas gitu. Sampun telas. Kamu pinten berapa eksemplar? Nah, manut penerbit 1000-an mungkin. Wah, tapi dipun sate wonten sekolah-sekolah kangge perpustakaan. Ning sak Magelang. Nggih. Amargi menika kan agar generasi penerus itu tahu apa dan bagaimana. Wah, berapa royaltinya? Itu daripada tulisan pas saya hilang. Niku kula damel buku menika. Nyuwun sewu menawi perkawis makomipun Njeng Sunan Geseng, niku nggih wonten. Wonten. Sunan Geseng wonten, Kiai Draden Santri wonten, makam Kiai Condrobumi, makam ingkang agama Katolik, agama Vanlit wonten nggih. Sajake nek golek ning toko buku nggih wonten iki nggih. Nggih. Dereng wonten. Nah, sampun teng sekolahan nggih. Sementara kita distribusi di sekolah-sekolah. Nanti untuk yang akan datang mungkin bisa cetakan kedua, kita sempurnakan lagi. Kita diagendakan segera cetakan yang kedua. Nggih, mangke kita kali. Biar iki gek ming siji kok iki. Biar nanti ada pegangan untuk literaturnya gitu. Ini kan ide dari PWI. Kanca-kanca wartawan. Kula niku lak ya seneng cok ngedoprak. Nggih. Nek iki ngendikan jenengan wae cara gilang diangkat kan bagus. Nggih. Cerita saged damelaken ketoprak. Nggih. Lajeng wonten upami cerita menika nggih ya Condrobumi. Lajeng Suranala, jika bakal Soronalan nggih. Niku aslinipun saking Ponorogo niku. Penasehat Handayoningrat. Adipati Handayoningrat. Penasihatipun kala semanten ngumbara dumugi rumin namine mboten ngertos amargi samenika ingkang sumari menika yang Suranala dados Soronalan nggih. Nek ngoten contonipun menika nggih. Sukandar. Nggih. Sunan Geseng menika wong piyayi ngendi mau Mbah Gelem Purwaja nggih. Kok iso cumondhok lenggah nang Tirta Kleteran. Nggih. Kuwi merga diajak karo Njeng Sunan Kalijaga wonten Demak nggih, kalian nyantri wonten mriku. Karo mempelajari bab nggih agama nggih, agamane ya ning agama Islam. Jawa apa Islam. Nek pun Demak nggih Islam. Saderenge niku. Saderengipun manut sejarahipun menika nggih agama Jawa nggih. Wau nek leres nembang wae ya niki wau. Nggih. Njeng Sunan Kalijaga nakupke gula. Nggih. Bathok. Ini kan karomah gitu. Lak ngene mlumah. Yo ditangkepke nek mlumah lak sak lirang nggih. Nggih, dadi sak gendel. Nggih. Sak gendel ning bathoke urung diculi nggih. Dereng mangke dibuka. Bareng dibuka dadi emas yo dagehke sinten niku. Walah, niku kalian Ki Jero dipun tilar mawon lajeng ngoyak Sunan Kalijaga sepriki semahipun sepriki dereng. Kita goleki harta kira niki Mas. Kok terus aku lo batin jenengan nek matur kontri anggar bodo kok cilik matur mbok menawa ketemu bodo kok lumayan digawa nang Bameleng ngendi lak ya dadi sangu nggo. Terus kalau rumiyin ini kan yang mubalik ingkang kawentar kagungan karo omah ya. Sunan Kalijaga, Sunan Bonang,
Sunan Kalijaga menak Brandal Lokojoyo. Niku. Kelingan niku. Niku lak namung nuding wit aren. Aren niku lho. Sunan Bonang nggih dibegal. Nggih, minudingi wit aren ngoten niku. Kayak emas. Sawangen nggih. Kayak apa wae Mas? Bener kolang-kaling men nggih dados emas. Dadi emas. Wah, saking. Lajeng meguru dhateng Sunan Bonang. Nggih. Nah, niku ngelmu-ngelmu menika kita piyambak mboten mengatos lampah laku lamban pun apa. Tapi minangka penyebar agama supados dipun pitados ajaranipun dipun paringi karomah-karomah gitu. Kados Sunan Kalijaga, Sunan Geseng niku kagungan karomah. Ki matur Ki, biasane nek sing disebut Sunan. Nggih, Sunan. Biasanipun para wali. Nggih, penyebar agama, Sunan Kalijaga. Nggih. Sunan amargi muridipun Sunan Kalijaga lajeng kesinebat Sunan. Ning menika Ki sinten? Ki Geseng. Sadurunge dadi Geseng. Cakrajaya kok njuk iso disebut Sunan. Nggih. Menika Sunan ingkang nami menika peparingan apa ming biasa? Nggih sebatan nggih, sebatan tiyang ingkang sampun dados mubalik nggih, sampun ngelmu agaman Islam sampun kathah sampun saged nyebaraken agama Islam minangka mubalik. Niku biyanipun dipun Sunan ya ta. Oh, sasake sing nyebut pisanan ya para santri masyarakat sekitar. Zaman saniki lak munggah kaji tekan dalem mulai kaji Pak Kaji. Niku sing mari preso sinten lak karepe dhewe to. Mbok menawi ngoten to nggih to. Wong semoga kaji ra sesuk kaji niku kan niku haji niku kan jane tamu manenipun. Nggih. Hajah temriko haji nek temriko nek pun masuk pun mboten tamu. Tapi sampai dipun sebat haji. Ya niku enten sejarahipun. Haji niki Mas. Zaman Londo nggih, zaman Londo. Untuk mengawasi mereka ben ora ada pergerakan orang-orang sebenarnya wedi kalau untuk kali tokoh-tokoh Islam wedi nang pergerakan. Ki menawi Sunan Geseng menika lajeng lak wonten turun-turunipun. Nggih. Gitu, tangkar tumangkar niku. Turun-tumurun, terah-tumerah. Niku mriku nggih wonten cara silahipun dereng wonten kula dereng temerep kula. Pengen ketemu. Tapi menawi wonten Purworejo mbok menawi wonten nggih cara silahipun. Amargi Sunan Geseng menika ngumbara wonten pundi-pundi. Lah mbok menawi akhiripun gadah garwa wonten Purworejo. Nah, pas pinuju derek Sunan Kalijaga menika tak kira pun tekan sedanipun semriki pun boten kaliyan garwanipun to. Garwanipun dadi. Tapi nggih menika wonten makam petilasan nggih. Wonten Tuban wonten Rembang wonten Bantul nggih wonten. Niku ingkang leres ingkang pundi? Menika dereng wonten saged nerangaken kanthi permati. Wonten pitelasan niku 3. Kathah mboten napa kathah. Waduh, ingkang nyebataken bilih menika Sunan makam Sunan Geseng nggih. Kathah sing ketelah dadi makam petilasan ya. Menawi rumiyin Sunan Geseng wonten mriku nate napa? Nggih, tempat napa salat dan sebagainya mungkin atau tempat istirahat tinggal sementara mungkin nggih. Niku terus pindah mriku. Wonten Bantul niku ya wonten tiap din pendak napa niku sapan apa suruh ya wonten acara ritual makam Sunan Geseng. Wonten Bantul. Nggih niku nek mari bingunge kok wontenipun namung wonten Bantul wonten. Nggih wonten ning nggih malam selikur. Mboten. Niku malam napa kula kok kesupen. Tapi wonten acara ritual khusus. Yang selikurnya tetap di sini. Grapak. Nggih. Lajeng wonten panggen-panggen sanes. Ani kok wonten luwano ngendika Masjid Sunan Geseng. Pembukaan wau nek Sunan Geseng niku cetha-cetha sedo wonten Tirta. Nggih ta niku wau kan nyarek lak niku lak. Niku menurut versi juru kunci Tirta. Sunan Geseng. Ini Pak Mahmudi Suwargi yang cerita pertama kali. Nah, ingkang Bantul panjenengan derek.
Dereng. Niku mereka ada juru kunci ceritanipun benten malih. Versinya sudah lain lagi. Namun ingkang nyataken pemanggih yen makam menika wonten tirta kasunyatan tilaranipun ingkang wujud pondok pesantren wonten mriku nggih. Mongko jenengane ya pondok pesantren Sunan. Wonten Daerah Purworejo wonten Luwano njen wonten Masjid Sunan Geseng. Nggih. Rumiyin Sunan Geseng nate nyiar siar agama Islam tempat-tempat petilasan itu ada yang dibuat makam, ada yang masjid. Nggih. Purworejo nggih teng Bagelen niku napa teng Luwano. Karena itu bukan sejarah, ya. Sejarah itu legenda, ya. Legenda. Nggih, langsung bayangke Sunan Geseng kuwi wonge kok wonge. Piantunipun gagah apa cilik. Kadosipun mboten gagah sanget, nggih. Mboten inggil sanget kadosipun. Ini sajake nek biasane deres fotone wae sama. Mila menika dados kita hanya membayangkan angan-angan saja. Angan-angan. Wis dong. Zaman baru tukang potret. Nggih. Pak Kandar, Pak Sigit, matur nuwun estu rawuhipun dalu menika wonten studio. Pinuju dalu menika ngudha rasa bebagan semalam selikuran. Pangangkahipun nggih derek jumurung anggenipun warga masyarakat wonten ing Pleteran miwah tirta enjang badhe nindakaken selikuran. Mugi berkah fadilahipun malam selikuran wonten ing wulan Ramadan menika saged katampi sedaya warga ing masyarakat tirta sakiwa tengan mahanane dhateng warga masyarakat Kabupaten Magelang minggahipun. Lan estu sarawuhipun paringipun wewarah dalu menika mbuka wawasan dhateng kula sak kanca gayutanipun kalian kabudayan ingkang wonten ing Kabupaten Magelang. Matur nuwun sanget Pak Sigit, Pak Kandar lan dhateng kula Mas Wardi. Bilih saking kula minangka tututanipun saking menapa ingkang sampun kababar kala wau, ada sebuah pesan moral yang bisa kita ambil bahwasanya Kanjeng Sunan Kalijaga memerintahkan kepada muridnya Ki Geseng budhalo mulya nyebarno agama Islam tekano mulih karena ada tujuan mau pulang ke Bagelen. Jangan pernah berhenti di suatu tempat. Kalaupun berhenti di suatu tempat, bangunlah sebuah tempat untuk beribadah dan tempat suci. Pawitan saking tatal nggih. Tatal yang di bawah. Tugelan saka yang di bawah. Ini adalah pesan moral bagi kita semua. Kalau memang kita punya tujuan yang utama, sebelum kita sampai di tempat tujuan, jangan pernah berhenti. Kalaupun kita di situ harus berhenti, kita harus komitmen untuk menata kembali dan melanjutkan langkah kita untuk menuju pada tujuan yang utama kita. Wusananipun sewu lepati agung pangapunten, matur nuwun sedaya kemawon para kadang sepuh. Wusana, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun, Pak Sigit, Pak Kandar, Pak. Monggo ujuanipun. Nggih. Monggo kalajengaken. Nggih, atipun asrep kok. Sahabat Gemilang, baru saja Anda ikuti Borobudur Semawur. Borobudur Semawur hanya di 96,8 FM Radio Gemilang.